Kaya ngene iki, guys. Botokane gini ya. Kayak tunggale kayak obatnya kan. Heh? Yo. Kaya ngono induk ketok. Mampu. Bene mampu. Oh, tikus. Ndi lho? Sik cemplok kibir-kibir aja. Delok kaya apa? Ngono kuwi to. Jabang kowe. Padahal sih mah bengi ya. Apa kawetan ngono iki? Nek kelurane ping 3 ki lho. Nek kelurane. Iki di bolongane yo limit kene, Kang. Limit. Ngono kae. Ini anu Gap apa nih galengan to?